Aturaken pirsani paguyuban restu budaya. Wonten panjenengan Bapak Bibit. Iya. Janjine piye nganti saprene maune dele dadine tempe aja sambrono mbok yo sing nyata tembe mburine dadi yo tulodo munggo karepku kowe kang kasku nyawange semu aku ra nesu aja kuwatir aku sumingkir timbang terus mikir ya mung katir-katir timbang bingung luwung lentung nyawang mendung durung cawis payung kowe angoko aku trimo mlomo becike kelingi wit biyen nganti saiki Aja tanpa wong nyatane ju. Yen petuk prasaja luwe prayoga ayo ta rukun aja ngelamun ing liya taun ora geketun. Rasane atiku tansah kudu aguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bombong ing atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rino wangi tak pundi saya aji muga laku utama tetep langgeng yo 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 rasane atiku tansah kudu aguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu
mukti elingku nganti saiki rino